Ngene iki piye ceritane ngene iki? Bro. Aku gonceng ae. Ora injo. Ra iso latihan, ra gelem latihan. Ya males. Males aku wedi kok soalé. Ora apa-apa. Apa-apa piye wong kowe ngene. Ora iki ora ngene aku. Loh, kandhane kuwi biasa ngono kuwi kudu dibiasake ning ora masalah. Ora masalah nanging karena iki ringan. Belum waktunya. Belum waktunya. Belum kapan lagi waktunya? Mawar nih. Iki piye ceritane ngene iki? Terke. Ceritane piye? Terke ayo. Ceritane piye iki? Kok ora gelem latihan? Males. Mawar nih. Mawar Mas Bega. Ayo. Aku kembang. Lho wong ora gelem latihan piye? Ditekno wong kok dipaksa wong wis umur 70 wis arep 80 wong ngene kon ajar. Lho, wong pit yo ngene lho ya. Saya wis tak keri. Jan Gusti Allah. Ya kan ngono kuwi. Menye-menye, mbokne iyem mok menye-menye. Mbokne Prof iyem mok menye-menye.